Tari topeng ireng boyo lali pagelaran ingkang angka kalih sampun coan teng dalemipun Bapak Amir utawi Bapak Arka sekeluarga nggih. Pagelaran salajengipun utawi pagelaran ingkang angka 3 panjenengan kula aturi mirsani gebyare Reok Setia Kawan sugeng dalu para rawuh sugeng Amir sani nggih sumangga dumateng Bapak Amir utawi Bapak Arka Ibu Amir utawi Ibu Arka nggih putra wayah panjenengan nggih menika sing dikitan adik Muhammad Arya Arkanul Ihsani nggih disiapaken diiring-iring gebyare Reok Setia Kawan Joko Jaba nggih kalian disukani pambukane gending mama ojo cilik ati dados ayo digoleki nggih nyatane sing kene dipercaya pajake juragane kali bebek panggonane iyo bisa ngerakani ngerti lembaran atine walah sing kurang gemyang angas rimake sepirang akeh gemyang ning donya ang ayu bisa ngerekani ngerti lembaran atine walah sing kurang gemyang angat rimake sapira-pirang lan make akeh gemyang ning donya ang ayu yo so tare ya matur sembah nuwun nggih. Yo yo yo. Hae hae. Yo. Aja cilik atine ning donya ton siji iyo anu golek kanggalandi mati biain daturu Yo.
bisa ngeraikani ketina barang hati kurang kemjang terima kisah pirang-pirang ramake ake kemjang ing donya hang ayu ke nonton film ning televisi ayo aja HP-an ae sing didelok reoke pajaki waktu iku rika senanteni terus awas sampai begini yo lalo alah mama sun janji ora lali kok mama saiki mana-mana duwe kati apa mama apa kangson senengi waktu iku rika senanteni alah truk-truk awas sampai begini ini wedang kopine mama lalo ya sun janji rika sumpah ojali ora lali kok mama rika saiki menang-menang duwe ganti nabur oh ya nong segara mama sing ngono artine paran-paran labur langit mama
Walah Mas Joko. Kaya welasun iki Le la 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 le. Larika Nana putus Hei, hei. Ya iyo. Tapi kaya tini kendang ditabos salesi welasi sing riko kyapi Yo. Wis ya iyo. Nang kene mama. Yo. Yo iya iyo. Ya iyo. Walah mama. Wis ya iyo. Nang kene iso. Ditarik maneh mama. Wis ya iyo. Nang kene Bapak Sulan iso. Terus monggo ditumpakno alon-alon nggih. Khusus Bob Putrawaya Bapak Amir utawi Bapak Arka nggih. Sing dikitan ojo sampai didukno Mas Duplin. Lah niku nggih, pole niku sing diniati nggih. Kalian disukani gending salajengipun mama ngasun dhisik nggih.
ngalih nang genduk Cesa Mas Arif. Kepingin turun nang dadane, kepingin senalus rambute, masih yo kalan dicarane kelakon turun nang dadane. Son angen kaino lan bengi Ayo eling mulih saniki yo Ragatan umur ketiki Keloro Hey, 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 ah. yo terus monggo ditumpakno alon-alon nggih penting kelakon nggih yo makane lek ana wong nyanyi dirungokne nggih cendak iso iku wae yo turun nang tanggane nang dadane kepengin seneng ngambute iya iya cakerno dukan dirasane kelakon tapi angen raino lan bengi iya iya sing leren kuliye sangipi yo gregetan terus katiki kelakon samandeng regipi tare yo nang dadane kepengin seneng rambute iya cakerno
monggo ditumpakno nggih putra waya Bapak Amir utawi Bapak Arka Ibu Amir utawi Ibu Arka sakeluarga nggih sesarengan para ponak-ponakane ojo sampai didukno nggih gending salajengipun mama ngali nang genduk Cisya nggih Mas Arif sorot temenan dadi rondo enom rono rene dadi omongan ayo belajar nggih arema yo iya iya rondo enom mama rondo enom cak podi yo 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 terus monggo ditumpakno
putra putrine Bapak Amir utawi Bapak Arka sekeluarga nggih kersane tuwuk nggih niki kalian disukani gending saklajengipun mama kali nang genduk Cisya nggih niki wonten pamundutan saking kru tukang syuting nggih Mas Arsa sesarengan Mas Ardi nggih ngersakake gending sambel kemangi nggih campur lalapan lele dados terus monggo ditumpakno nggih kersane tuwuk nggih numpak reoke Bapak Jai sing dugi kali bebe nggih kalian disukani gending saklajengipun mama
niki wonten pamundutan nggih saking Bapak Sulas Toko Terop nggih kersake gending Meduroan Obu Celeng nggih dados. Mama Siti. Dalem Mas Joko. Digoyang dong alon-alon. Wes tak goyang iki lho Mas. Ada Osio. Bila ngaduro bagi bulan apa bulan lebe-lebe. Apa boleh tunya bulan kalau banyak kun andi darisna. Bila ngaduro bagi bulan apa bulan lebe-lebe. Apa boleh tunya kalau banyak kun andi darisna. Oh bujeleng loros lancang eri banding. Duce mabana. Duce mabana. Elong loncong mata morka bibir merah. Duce ratina. Duce ratina. Nggih, terus monggo ditumpakno nggih, kula tambahi sak gending nggih, kersane tuwuk nggih. Putra-putrine Bapak Amir utawi Bapak Arka sekeluarga nggih. Kalian disukani gending sak lajengipun ngalih nang Mama Resi nggih. Disukani gending nyangga kangen dados. Riko sun welasi
iya iya kepengen rungu iya iya kepengen rungu iya iya kopyaring kono iya iya iso demen awak kangen iya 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 ison sing kuyan nyonggok kangen iki rino lan begi ison sing kuyan nyonggok kangen iki rekoson welasi kula ison titip salam krono ison kangen nang udyan angin awang ngomong Hei, ha, hei, ha, hei, ha, hei, ha. yo Ha, hei, ha, hei, ha, hei, ha, hei, ha. mama udan udan angin angin iya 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 isun demen awak kangen iya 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 ison sing kuyat nyonggok kangen iki rino lan bengi ison sing kuyat nyonggok kangen iki rekoson welasi Mama Resi Yo. udan udan angin angin Glanti ceritane iya iya Kepengen rungu. iya iya kepengen rungu iya iya kopyane kono iya iya isun demen awak kangen nang guyon riko iya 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 Glanti tingkae iya iya yang jangan teka iya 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 ison sing kuyat nyonggok kangen iki rino lan bengi ison sing kuyat nyonggok kangen iki rekoson welasi terus yo udan udan angin angin Glanti ceritane iya iya kepengen rungu iya iya kepengen rungu iya iya kopyane kono iya iya Ya. isun demen awak kangen nang guyon riko iya Glanti iya omongi iya iya Glanti tingkae iya iya yang jangan teka yo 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 ison sing kuyat nyonggok kangen iki rino lan bengi
Amargi waktune pun cukup, pagelaran Rock Setia Kawan ing dalu menika nyambut gawe bebarengan Ozi Audio Sound System saking Dusun Nogosari Darungan kagunganipun Bapak Lurah Edi Supeno. Ordis Production Multimedia Video Shooting Mas Eko Uke saking Dawan Lor Sukodono. Panjenengan kula aturi mirsani gobyare Reok Setia Kawan. Yo yo yo.
dulu lele. Yo. Ayo pakai jurus ulo kan. Ayo. Awas, ayo. Jurus ulo. Aduh. Ayo dijajal. Dijajal kan. Ayo. Ayo kan. Ojo lali silat ini. Awas. Baik. Out. Out. Awas. Aduh. Iya. Aduh. Ayo podo rokso asli kan. Aduh dia beni payah. Ngelang. Ombe nono kan. Oh nah. Dia ngono kan. Noko sari karunan. Ayo, awas. Loh. Ayo. Loh. Ya. Ayo. Aduh. Hei. Loh. Mosok kono rogo koyo ngono. Aduh topeng monyet. Ayo deh. Ayo diangkat ger. Reoke diangkat ger. Ayo. Iki warung iki. Awas. Ayo. Aduh, gelek pakai. Ayo diangkat ger. Aduh. Ojo dikalano hasad ger. Ayo awas. Ayo ayo le. Ayo kedole. Dicokot le. Aduh. Awas. Ayo le. Ayo kedole.
lo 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 yo hey oh hey oh hey oh hey oh langsung canda kene. Gobiare reok setia kawan pagelaran ingkang angka 3 nggih teng dalu menika.